Iya bener. Sing penting pokoke ben rumah desa sedurine nanggap wayang ya. Dalange kathah wis sakersa. Syukur-syukur nikmati olaras maneh. Nggih. Nah iki dilanjut apa diakhiri? DC. Nggih. Dikari 20 menit jejek kan nggih. Dipinangkani karo Mbak nggih. Mbak Windy karo Mbak Putri. Ya. Kagem napa sakersa? Ya. Nah, wilujeng dalu rawuh dulur saking Ngoro nggih, Mas Budi Santoso nggih, dulur sepuh ngaturaken wilujeng dalu. Rawuh dulur saking Prambon nggih, rawuh Mas Jupri nggih, kalian Mas Sanadi nggih, kula ngaturaken wilujeng dalu nggih. Sok. Sinten? Nomor loro teko kulon, sapa iki? Lho lha Mbak Windy. Karo Mbak Putri. Ya. Ya. Ya Mbak Windy karo Mbak Putri. Ngagem campur sari napa dangdut. Napa pun sakerso nek panjenengan sing nuwun ya. Mboten ten sing nuwun. Ya. Ya, monggo. Pamit kan. Nggih, monggo. Oh,
Matur suwun. Pamit boleh dipun pinangkani kalian anak kula putri nggih, dalan anak kula Windy. Mugi-mugi kenging kagem jampi asuh sakira nggih, khususipun para rawuh sedaya. Kon ya kiri le, nono kekurangane anggon awak dhewe minangkani pemundhutane para rawuh. Madya laras rombongan nuwun agunge pangapura le. Rupane ana rawe ndaramu kadiworo. Ayo dipapat ramai rawe ndaramu anoman le. Thank you.